warahmatullahi wabarakatuh. Saya Lintang Kairo dari Kediri. Jangan lupa dukung terus Wayang Mania Channel dengan cara subscribe, like, komen, dan share ke teman-teman kalian. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang uget-uget pamundhuripun inggih menika Gerajakan Banyuwangi. Wah, ngono iya. Ora usah kanggo gawa mek jam 1. Heeh. Sing penting lagune diaturke ya bisa dadi bungah. Tumate sing nyuwun lelagon. Oh iya, heeh, wis tak dawuh ya. Sampun jaga kendhange Banyuwangenan. Ya, iki sinden loro iki bintang tamu iki dua lanang ngono yang mempunyai karakter yang berbeda. Oh. Maksudnya Bhinneka Tunggal Ika berbeda-beda, tetap satu tujuan, cari uang. Oh. Ya, karakternya beda ya. Lah ngono to, Sang? Mbak Nisa cara wayang napa? Cara wayang ya anu Banowati. Ayo larang. Sebabe. Yo mbranyak cacor-cacor kaya dene Sri Kandi. Nek ngomong ki ora iso halus. Oh, Banowati kok Sri Kandi to? Yo Banowati Sri Kandi ki karakternya hampir sama. Yo benten. Pot ndangak kabeh tapi benten sijine benten. Nah, benten. Oh, penggoda pria-pria gitu loh. Sapa? Ya Banowati. Oh ya. Sri Kandi kan dia susah gitu didapetin. Kok gelem diwayo lho? Kowe gelem kok diwayo? Ya tergantung. Lah ya sing Kandi iki diwayo. Ini Sri Kandi. Nah. Aku Sembodra. Tu Betari Durga. Durga. Sembodra kok kaya Dangel Jati. Ya Sembodra kayak sini. Ini. Dari mini crab. Game. Ya. Gerajakan Banyuwangi. Nah. Boten kersa disebut asmane sing penting dari hamba Allah. Nah. Ya iki nek ikhlas kuwi nyumbang menehi apa-apa ora gelem disebut asmane. Cul, rawel. Cara nek wong iki kita apa namanya iki? Isin. Isin blodok wis kono keli ning kali ya Ikhlas. Dipikir. Ikhlas ya. Sampai kita mengeluarkan uang. Nanti semakin kita memberi rezeki itu datang. Ngene. Ngono. Pokoknya bukan ngene ngono rezeki. Ya, rezeki sing ulur. Rezeki sing ulur. Oh, mulur mengger, mulur. Ya sing ulur apa sing ulur? Beda loh cowok ini. Oh, beda. Sing ulur itu artinya kali terus sing ulur. Sing ulur itu molor. Ini salah. Berarti kamu pilih sing di. Pilih sing ngalir loh. Sing ulur. Ya. Angel Jawa itu sedikit kan. Ya beda artinya. Ini juga sih ya saya serahkan kepada kamu-kamu yang kudu berbeda karakternya. Ya, nek padha wis ora enek bedane wong Sulawesi karo wong Sragen. Nah, ya, ing antarane Sulawesi karo Sragen. Ya. Banyuwangi kan enak gede-gedean. Anak pilih-pilihan. Pilih-pilihan iki piye? Ya. Ayo beda-beda. Ayo, Elisa, ayo, ketekan. Aku sorone sampe aku bango aku. Oh, bango. Unta. Ya, ini yo pinter. Ayo mana unta. Dengar, petetan. Ya, bisa. Batetan. Lemah banyak. Ya cewek Jawa kok. Oh,
wangi kantor. Ya, yuk terus.
luar biasa. Makasih Mbak Eka, Mbak Elisa.